mari melipur kelawan aku aja nganti kalekake kewajiban. Ora ngerti to. Tindak tanjuke kadangku sak karone dimbase to dalah aku mikir yen to nganti ana kewajiban kang durung kok rampungake mesti bakal kira-kira wis kok cepake apa urung sampun semangat unjukan serangan biasa dateng tenan saestu ampun Gusti matur banget yo Nanging koyo padas gempal. Wong channel ya kuwi.
Seto. Kula nggone duweni kegayuhan pengen dadi ratu. Dadi ratu, dadi patih. Dadi patih ana ing Mojopahit. Matur. Bakal tak dongak-dongak. Tuwane kanggo Anjasmara. Ora kelakon. Apa? Lho sampean iki nek ndongakno kok ala. Lho sing kudune sampean iki nyengkuyung. Ginipun kadang kekalih kepengin duweni pandangka minangka dadi punggawane pojok ning Mojopahit. Lho kok malah sampean ndongak kaya ngono. Luput to Kang. Yo mesti luput. Ya. Umpami panjenengan menika nyengkuyung anggenipun kula dadi ratu, dadi patih ana ing Mojopahit, paling kudune samu barang apa wae dipake ana ing dalem patihan. Sebab apa nganti kanggo Anjasmara kondo kaya ngono. Mergo kanggo Anjasmara wis ngerti watak-watakmu sakarone. Pendak-pendak pamit kelawan Kanjeng Rama jare aku tetegaran. Iya. Lahir Raraga. Ning jebule apa? Jebule napa? Kabar sing tak tampa. Sliramu yen to wis rumetu saka kepatihan sok seneng dodo marang wanita-wanita liya bocah wadon yo ning njaba. Kanggo Dik. panjenengan ampun kelentuk ing panampi. Lentu. Mergi napa? Kula niki lak calon patih wonten ing Kraton Mojopahit. Saben-saben kula kepanggih kalian kawula wonten ing Kraton Mojopahit. Saya pawestri ingkang pasuryanipun endah Sulistya ing Marna. Kula paringi dhuwit. Lah nggih to. Mestine kaya ngono. Wong calon ratu, calon patih. Pengen dadi ratu. Nggih. Pengen dadi patih kudu kebak ing tirakat. Apa sliramu wis nate tirakat? Kanggo Sampeyan ngucik ngenani yen kula dalah kadang kula layang kepikir ngenipun tirakat. Sedaya menika sampun kula lampahi kanggo. Iya to coba. Lho nggih. Sampeyan ngerti tirakat napa sing kula lampahi wonten ing dalem patihan. Namung kula menika pati geni. Lho. Nggih. Pati geni tuladane kowe. Tuladane ben ngerti. Saben ana wong dodol bakso, dodol mie ayam, wong adang ning gone wong degawe, tak parani geni sing burat-burat nggo adang sego kae, tak jipuki tak buwahi kabeh. Lho, benten kalian kula kanggo. tak pateni genine. Yen Kang Mas Layang Seto punika tirakat pati geni nanging benten kalian Layang Kumite. Dudoke Dimas. Kebak ing tirakat. Yo, Tirakat ingkang angka sepisan. Poso Senin Kemis. poso Senin Kemis. Iya. Tuladane kaya pidi. Dudoke kanggoku Anjasmara ben mangerteni kalamun kowe iki wis nglakoni tirakat kepengin dadi patih ana ing Mojopahit. Panjenengan kepengin pirsa? Mestine kaya ngono. Poso Senin Kemis kang tegesipun yen Senin kula nyenen, yen Kemis kula ngemis. Oh, wis pas to? Iya lho. Wis pas. Kok ora idep pisen kondo kaya ngono Lho, sewu. Anjasmara. Lah wong putra patih kok ngemis. Nggih lho. Unine wae poso Senin Kemis. Upami kadang kula Dimas Layang Kumiter menika nglampahi yen Senin dheweke iki nyenen. Yo, Nggih, nek Kemis kula ngemis. Calon patih. Karena pendak-pendak sliramu temu kok ana ing Taman Sari kok golek kaluputane kanggo Anjasmara. Lah kok jen.
wong nomor loro nek Mojopahit. Lho sampe dikias kawan abdi-abdi kaya ngene iki meneng bae. Lho sampe terus pundi to? Kowe iki ya ngono kok, Kang. Apa ya? Kowe iki kurang ajar. Kowe iki roh aku apa ora? Lah, Kowe roh aku apa ora? kowe ngerti apa? Aku iki sapa? Lah, didoke sapa? Lah, sinten ten? Lho iki piye to? Aku mono patelo gendek. Pate kang minul. Pate kang minulya. Lah kok loro Mojopahit. wani nyamah karo aku. Aku iki bendaramu ya, Nyes. Aku iki kan bayar kowe ya, Kak. Mulane nek tek ano patelo gendar teko, mbok yo diajeni. Aja nyamah ngono. Kudune diajeni aja kaya ngono. Ya iya no. Menges regane 50.000. Kowe piro regane piro kowe? Nek ora 50 to piro? Terus nah. Tak keprok tekan rambanggung sak tangga-tanggamu. Sampeyan itu piro? Ngajeni ku ora ngono ya, Nes. Lah kok ngajeni kok dagangan 55 nggo 50. Sing tak karepe ngajeni iki nek aku teko. Iki sirahe didingklokno. Sirahe didingklokno. Didingklokno. Lho. Baleni nek. Baleni nek. Kak, Yes. Kowe iki aja ngregani aku kaya dagang. Nek ana aku teko sirahe didingklokno. Sampeyan iki dadi patih kok ora kajen. Ngene kok, Kak. Sing didingklokke ora kok sirahku mbok candak. Sirahmu sing kudune didingklokke. Kudune iki kowe iki wong buruh, kowe iki gedibal. Nek ana bendara teko mbok yo duwe rasa wedi ngono gene. Kowe iki yo ngono kok, Nges, lan kowe ka. Lho wong kowe iki ngadepi karo Aku wedi tenan. Nangis. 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 Aku ora ngerti. Aku ora ketok. kowe iki le. Lho rambutku ngerti kowe. Iya apa? Pripun to salah meneh kok? Pripat Lah kowe wedi. Ini kan wedi, kula kok bingung. Agak ora kok wedi pe mlayu kok wedi karo aku. Lho, aku iki patemu gede peden ono, ngono. Peden ono. Gede. Lho sampeyan iki diwedeni kok mau wedi iki piye to? Ya wes. Jenengane kelintu kok. Ya. Sing teko nang kali kula niki mboten paham. Wes. Kayak kape ngapakno aku. Wes. Iki ngono lho, tese 4 dinten lho. Wes iya. Tese ngono rong sasi lho. Kowe iki mang ya weruh do tukaran kemadon apa. Lah nggih, ingkang Lho, lho, Jas. mboten kula kok. Jaglane urung metu kok kowe wis lucu. Lah. Jaglane urung metu kok wis lucu. Gede. Nek ning kene kowe tak truk geni. Nek engko nek ning dagelan jeneng sabdo karo kaya Ora ngono piye? Aku yo dua. Ngono piye? Jaglane urung metu kok menyes wis lucu. Kowe jalan kau. Ya arek menyes Gila, gini. Kok? Iki wong sapa? Wah, Embah, apa piye? ape bongkah. Pripun? Kopi rasane sirah. Kula mboten trima. Menani kanggo anjas menawa ngenipun saben dinane wonten ing dalem patihan. Ngeten iki lek ulang-ulang sampean. Ngene lho ya. Napa? Anjas mara iki Mbak Yuku. Sinaosa kiambakipun kadang kula kang pernah wedha. Nek kiambakipun menika mboten ngajeni calon ratu ana ing Mojopahit. Ngono lek jas kowe jas. Boten kok napa? Bapakno adimu kok ngantek. Boten kula napak-napakake malah kaporo Romo. Anggenipun gandeng kliwat kadang kula kekalih kula tungak-tunggakan. Ya.
Mo. Nggih niku lho, Mo. Sing dadosen nesune ati kula. Iya, Neng. Monggo panjenengan kalih. Kula sowan wonten ing Taman Kepatihan. Kula matur dumateng Kanggo Anjasmara. Iya. Kanggo kula punika nggadahi gegayuhan ingkang luhur. Kula kepengin dados patih wonten ing Kraton Majapahit. Semanten ugi Kang Mas Layang Seta punika nggadahi gegayuhan kepengin dados ratu wonten ing Kraton Majapahit. Nanging napa piwangsulanipun Kanggo Anjasmara? Iya, Le. Yai Layang Seta lan kowe Layang Kumite. Sekabehing gegayuhanmu kepengin dadi ratu lan dadi patih ana ing Kraton Majapahit. Tak dongakno muga-muga ora kelakon. Cinta sing boten nesu. Cinta ingkang kados ngaten. Niku nebes pisan. Kaping kalihpun mau panjenengan menika dawuh kalan kula dalah kadang kula. Saben dinane prayogane saged luluh manahipun Sang Juwita Ratu Kencana Wulu dumateng kula. Kula kedah gegladen kedah olah tetegaran wonten ing sak tengahing alun-alun. Iya. Saged lampahan. Lho, padharan kula ngraos saking nglih. Kula bali wonten ing dalem kepatihan. Lho, gaweane Kanggo Anjasmara niki napa? Lho, kula wonten ing pepungkuran babar pisan boten wonten panganan. Niki lho. Gaweane napa ing taman iki? Sampun semadya Rama panjenengan sampun pitados sedaya aturipun kadang kula to. Wis. Iki nek kowe golek benermu dhewe ora ana rampunge. pripun? Kowe nek tukaran karo mbakmu terus iki jenenge sedulur. Nggih. Kowe iki kepiye wae mbakmu iki dulur tuwa. Korsek sampean iki nek Kanggo Anjasmara sing luput mesti mbelani. Mun cetha nek sampean iki mban cindhe mban ciladan. Nggih. Tuladane nembe mawon sampean iki lho dangu lawan kula dalah Layang Kumite. Tortir kuwi nek dangu kan kula kalih benten kanggone Kanggo Anjasmara. Kanggo Anjasmara. Anjas lho. Niki pun cetha nek panjenengan iki mban cindhe mban ciladan. Perkara ngoncang kae kowe Lho nggih to. Oh pancen Lur meleh lho. Ayo, padha. Napa to? Kondanging anak wadon sampun wonten tetembungan. Tetembungan iki Anak wedok nika boten ngirim botok nanging ngirim tawak. nah Benten kalih anak lanang. anak-anak Sesantine anak lanang bisa mikul dhuwur mendem jero. tuladane Ci, tuladane nek kowe mendem jero tuladane kok piye? Mikul dhuwur Yo panjenengan kula yasakaken anjang-anjang sing dhuwure 10 pengadeg 10 ya pengadeg. cocok. Gareno anjang-anjang. Nggih. Anjang-anjang 10 pengadeg. 10 pengadeg. Ora wis nggo gareno anjang-anjang ngono le. Ngisore obong meran ngono le. Kagene Sing akeh bapakmu bendang sangket bendang bongkok. Nanging benten Jajal nek mendem jero. mendem jero kuwi piye? Panjenengan kula kedhokake lowangan sing jerone 70 meter. Lah niki layang. Kok kedoke lowangan? Iya. Jene 70 meter. Kono wis. Sekali kok. Kono wis. Mbok gawekno lowangan 70 meter bapak mlebokno. Dhuwure cor dong. iki diomong apa ae lah. Aku wong metu kok iki lha apa kowe iki gentenan ah. Kote blokok. Ngomong apa aja iki gentenan jajan iki wong metu kok. Iki Mas. Kon. Kono le. Nuwun. Kowe wedo tetegaran kono. Besok bakal pamerake nang saudara. Estu. Iya. Wis tunggu dina.
Kaspatian Mojopahit. Arep golek pegawean ana ing Mojopahit. Kira-kira bisa nyambut gawe apa wae? Coba aku pengen ngerti. Lho ayu. Kula aturi ampun Sumerlang. Kula niki bocah saking dusun. Pedamelan nopo kemawon kula ayahi tuladhanipun nyiram sekaran pisan. Nyiram sesekaran bisa. Resik-resik jururing taman. Resik-resik taman uga bisa. Sampun barang pedamelan boten badhe kuciwa ing saklebeting manah. Yen ngono wis pas Kakang Damar Wulan, ento tekamu ana ing kepatian Mojopahit kene. Mergo pancen ana ing kepatian Mojopahit kene oke banget pegawean. Ojo kuwatir. Mengko aku kang matur mestane karo Pak. Sender Kang Minal-mino ya. Anjas marah. Yakin Romo. Tak buanteng bedos kene. Wonten menapa to Romo? Celok wong gerang kok. Gua gak. Pangapunten, mboten mireng. Ana tamu to, Nduk? Wonten tamu. Ngene lho, Nduk. Pripun Romo? Tamu ki nek tamune lanang kudune rak wong tuwa sing nemoni. Rama sing nemoni ngono lho, Nduk. Nek tamunipun menika kakung tur sampun tuwa ingkang nemoni panjenipun Rama Patih Lo Kinder Kang Minal-mino ya. Ning nek tamunipun menika Tekse Joko Mudo Taruna ingkang nemoni nggih Anjasmana. Ngono ya, Nduk. Anjir to Rama? Wis Sampun. wis kok temoni. Rampung apa durung? Dereng Rama. Durung rampung. Dereng rampung. Lanjut. Suwun gila. Iki lho Kakang, iki mono wong nomor loro ana ing Mojopahit Kang Patih Lo Kinder Kang Minal-mino. Jas. Kabar ingkang kula tampi dipateni bunder niki tiyang Jas. Anjur. Saking kok beda. Beda. Jas. Sae pawani. Anjas marah. Romo, pripun? Bocah kok. Iki tak takonane dhisik bocah saka ngendi kan butuhane apa? Oh, ngaten Cis sumangga. Terus gedhe cah barek sithik kok ora kena dipisah blas. Le. Jenengmu sapa, Le? Naminipun Damar Wulan Romo. Ya jas. Bocah ben ngomong dhewe ra yo ngono lho, Nduk. Cinci monggo-monggo panjenengan damel. Met aku. Iya, Le. Jenengmu Damar Wulan. Bocah saka ngendi kowe iki? Saking Pawonggo kok Romo tepak. Romo Patih Lo Kinder panjenengan kok sampun nesu kok panjenengan pripun to? Bocah kok ngene iki piye ra? Asal. Monggo-monggo panjenengan taturan. Sing tak takoni iki kono apa kowe? Panjen mriku. Ya kok sing drememer kowe? Lah niku tiange alusan jawabe dangu nggih kula jawab. Ben semaur dhewe le, Nduk. Oh ngaten Cik kula mboten gatel. Iya, Le, kowe bocah saka Palu. Menika leres. Lah kok kowe iso ning kepatihan mengko aku ora ningali. Namun kowe pados pedamelan utawi suwita. Pengen suwita. Nah. Ngene lah. Nah, nek kowe kepengin suwita saiki aku ya ora iso nampa, Le. Mergo ing kepatihan iki dina kasopaning gawe. Sabenere gawe wis ana kang nyekel, wis ana kang nangani. Nanging kabar ingkang kula tampi damelan wonten ing kepatihan Mojopahit menika kathah sanget. Akeh nek wis ana kang nyekel dhewe-dhewe. Kowe bali wae. So nek ana gawean akeh, lan ana kalodhangan, kok kowe tak kabari. Cik, menawi mekaten panjenengan niki. Ya, Le. Kalau kok dhisik Kakang Damar Wulan. Ben mulai, Nduk. Nuwun sewu Romo Patih Lo Kinder Kang Minal-mino. Menawi panjenengan katalumpen kula ingkang emot. Romo, tenanipun tesih wonten pedamelan kagem Kakang Damar Wulan lho. Gawean apa to, Nduk? Monggo panjenengan kula aturi pirsa. Regol sanjawinipun kepatihan menika dereng wonten ingkang jagi. Kamangka Rama, wedal sakmenika Mojopahit antaraning ndambangan sing ayun-ayunan perang. Lah nek regol menika mboten wonten
ampun kuatos. Kula niki budak desa tanggung jawab punagih. Ya. Gapura kula Joko rinten lagan. Kersanipun gapura pun boten ical. Ampun kuatos. Ya kok Joko gapura-gapurane ben ora ical sing ape badhe gapura sapa? Ngendikanipun Joko gapura. Tegese iki Joko gapura iki nek ana wong kang arep lunga bojone ning kematian. Iki ditakoni jenenge sapa wong saka ngendi kabutuhane apa? Anu Pun meneripun satpam. satpam kaya kowe mau. Satpam. Ya wis kaya kowe. Jago kowe. Yen sago dudune kene papan dunungmu. Kana kowe mending pare dolan. Pare goreng patrat ning aku ning karo kowe ya. Aku kowe kowe. Berkowe Lamun mengko kowe jaga pare dolan. Marang sapa wae? Kan barangmu bojone ning kematian. Lamun ora nggo tapasane paten gedhen dibalekake. Marang sugete. Iya, Mas. Dibalekake ya. Ya. Kadang kula kekalih Dimas Seto dalah kumenterak nembe ke mau tetek